aku seperti ini, Mas. Aku biarap takut. Nah, itu ada sebabnya, Pak Bu. Aku takut sama Pak Polisi sama Satpol PP ini, Mas. Konek konangan aku banci, ndak digaruk, Mas. Mulai pun kalau kayaknya, kan kita nak wedok asli ngomong. Iya, Mas. Dan gue kan, aku apa, nyawa gue ini bocah sing nyolong petek. Kandani, ya, Mas, kandani. Cak turungi terjadi itu wis mengantisipasi. Sedia payung sebelum hujan, Mas. Aku takut sama Pak Polisi itu, wek, Mas. Kowe bedel telu, wek, Mas. Roh ini. Roh, kacamata kuki bisa melihat terawang gitu, Mas. Pak, ampun digaruk nggih, Pak. Kula mboten mangkal tapi makaryo, Pak. Mas, pun aku digaruk. Salim dulu sik, weh. Ampun ten nggih, Pak. Cium-cium. Pak. Wosik. Pak, mau sehari ini semua tamu yang saling kali sehari ini buatan afgan yang buatan cipika-cipiki nggih Pak Bu, nggih. Setuju mboten, Bu? Setuju. Monggo Pak Polisi. Alah, Lek, biasanya sing mbok garuk ya mbok cium mele. Aku kan rung pernah mbok garuk, Lek. Mas, Satpol PP ini emoh mbok menawa Pak Polisi, Mas. Ini yang hati-hati. Sekeng. Jim, tutup polisi ya, ya. Boten, sesra kami polisi jadi nganok, Pak De. Sekarang, lalu. Pak Lurah sampun kok, Lek. Pun. Aku tur, aku tur wedi, no. Pengen jalo cipika-piki, karo penjeningannya Pak Polisi. Pak Polisi? Orang di Chelsea malah dislepek dasmu. Orang Pak Polisi. Kok sik perlu diketahui, Mas? Iya, nak. Polisi njuang iki ra ono sing ngono kuwi. Oh. Alah. Nggih, betah-betah wong golek duit, Pak. Polisi njuang iki tertib, Mas, tiyangipun. Kandhani aku ning kene mau iki dikawal, Mas. Weh. Bocah kok kaya. Dikawal aku, Mas, kowe kuwi. Iya, sangka salah numpak mobil alep mau dikawal karo Bapak Polisi. Alep. Oh, alep. Nggon aku mau cerwe alep ngono, Mas. Dikawal, Mas, mergone ngopo, Mas? Iya. Pak Polisi wis ngerti. Engko nek sehari ini diiringi apa mlaku numpak mobil nek ora dijogo, engko ndak anek wong. Oh. Berbuat sesuatu sama sih. Oh, iya. Engko nek diperkosa turut dalan lah yo meteng, Lek. Makane pun Pak Polisi matur thank you, Pak. Wong kok ora bareng elek numpak ambulan kok. Oh, numpak ambulan. Lali kok, Lek. Kaya men aku turu kok, Lek. Bar mentem ndek bengi ora kelingan. Cih, kembali lagi, Mas. Ya. Kali mijirang ayo sanga. Iya, kena seran. Iya, kandani yuk ngini kesing marai. Aku kui anggri nyangkara ku tak diteni lho. Aku kui nyawang kui ngono kui nafsu tenan. Nafsu, Mas. Nafsu tenan, Mas. Nafsu apa, Mas? Pengen ini kurar ngekrek ya, ini. Kira nak nafsu liang elek-elek ong ini ki, Mas. Iya. Pak. Iya, moto aku rong puluh ewe. Pak Sinten, Pak Polisi namanya Pak Sinten. Bapak Andi. Mas, ada orang ini ngeri aku ngomongan lambiku mincel-mincel, Pak Andi kio nafsu karo aku, Mas. Tenan, nafsu yang ngampleng indahasku, Mas. Pak Andi, mungkin request lagu, Pak Andi. Jadi, pilih Bapak Andi. Pak Lurah, wes, mesti gak bisa ketawa, senyum request lagu, kok. Pak Sinten, nih. Sampai, bro. Pak Satpol PP, namanya. Pak Sinten. Lek, Tri. Lek, bariki nyanyi ya, Lek. Ditunggu. Wah itu bulekmu ngono kok lalek-lalek. Loh, orang den akrab iki nyeluke ngono kuwi Mas Lek, dadene kita nek pas duluran ngono lho. Dados tangka Solo, sapa ngerti sok menek job rene Pak Satpol PP entuk job nyeluki ngaturi wijir 2009. Ya. Apa iki? Ini ngene no. Hei, dipoto Pak. Mli Pak, belum kenal Pak. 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 Boleh Pak. Nggih, mengke mak duduhke karuwane jenengan. Lho, banjur sing tak tangkep ngono. Kembali piye, Lek? Iki mau sing kepareng rawuh kuwi sengsem karo sliramu. Lah, iki mau aku entuk sasmita. Nek sliramu kuwi ora oleh mulih. Ora oleh mulih, Mas. Mergo kowe arep dikersake karo Bapak Lurah. Oh, dikersake dadi apa ya, Mas? Ning ngomah arep dinggih seret-seret anak kira nek tenanan ngono jebul ngudulan anak itu seretan lo cuy ngono ya kembali lagi Mas okay. Bersama Jai Rong Ewu Songo ika iya apa Lek ayo manut tono iya mau kipun alus-alus pun Pak Ridho Roma
Pak Roma Irama. Bapak Pujianto. Bapak Pujianto, suwatane sae, Mas. Jai pangane nggih sae, Mas. Kandhane walah ono ronde bojone aku gelem kok, Mas. Wong kok eh. Kowe iki ngilo gitok. Ribon. Mas, kolore metu, Mas. Nggih, kembali lagi gagrak seragenan, Mas. Nggih, taun paringi pring kuning, Mas. Pring kuning. Sekuning jilbabku, Mas. Uga sawetara iki durung ana sing keparengan. Nggih, dereng enten sasmita, Mas. Nggih. Menawi mengke enten orek-orek kalih lempitane nggih, Pak, ditenggo nggih, Pak. Nggih. Mas, jagong kok ngene, Mas. Lenggahe sing sae, Mas. Mengke ndak ambruk jeblak. Nih kru, ini lorek-lorek ini kak. Lenggak esing saya lho, Pak. Jagong kok ini wedangan yuk wili. Gimana kak Mas, bicara ngewe sama. Pring kuning kapiarso. Satpol PP ini kena nyawang aku gumoh-gumoh kok. Mboten kersa duit kali kula. Paling nek dipilih nggih kados Pak RW, Mbak Puri Andarisma ngeten. Sing tumpah-tumpah. Lanjut ya. Napa, Pak? Ngerembok napa, Pak? Ngerembok bancine sing njenengan tangkap nih, Pak. Oh, sik ta, Le. Lagi jagongan karo Pak polisi kok. Sampun angsa unjukan, Pak. Sampun. Diunjukke, Pak. Napa kok pendek iki, Pak? Mangga, Pak. Ampun malu-malu mau diparingi unjukan. Nggih, sami-sami, Pak, Dik. Mangga, Bapak. Alah, polisi ganteng e kaya ngene. Lanjut, Lek.
Roro Asmoro. Ayo. Kabeh kok diceluk elek. Lah piye? Bukan baik hati. Biasanya nyeluk kowe kan wis putu, Mbah, mungkin lek ngenomke jenengan. Yo. Aduh wong. Aduh wong. Ya disyukuri tenan karo ditunggu. Cih, Bapak Ibu menawi ngersakake hiburan Campursari Orkes Melayu Dangdut bisa menghubungi Mijer 2009 Pak Bu. Bisa dinego. Sing sayange siji, MMT-ne ra kegowo. Lah jan-jan. MMT. Ayo kan ning kanca-kanca Mijer 2009 kuwi. Heeh. Gumyak tenan, Pak. Kaya ku mong kon tak dinta. Ayo neh, leh. Kaya mau leh. Eh, dinta. Iya. Bapak polisi sing kene badalah badalah lanang nek polahe kaya ngono ngono batine. Ampun ngeten Pak, tak rewangi ngeten niku ku sing penting halal Pak, mboten mangkal ten dalan Pak. Nggih Pak nggih. Ampun suudzon ya Pak nggih. Sing aran iki ya sapa? Lah ngene ngene sak. Apa ya aku ki gagas dadi karo siramu ki gagas. Apa kowe ki ora tau ngenahke karo mbokmu? Mbokku. Mbok jaman dhisik. Heeh. Meteng aku ya ijam apa to mbok? Kowe ora tau ngenah. Sebelumnya belum mek Mas. Burung. Burung. Esuk kuwi genah. Oh genahke. Lah ya dadi gen ora tuku. Sik, aku ya bingung e Mas. Aku meng genahke ning endi? Lah mbok. Ah wis ning kono. Oh, lah aku iki jenenge ora tresno karo mbokmu. Lah piye? Mbokmu wis ora ono. Dadi wis almarhum. Aku takonku terus ning endi? Lah ya, kowe kan berarti tak arani nek kowe iku ora tresno karo. Loh, lah piye? Lah kok kowe ora nusul? Pak, kersa nyusul mboten? Kersa nyusul? Oh, kersa! Pak, kalau kersa, dongo mboten muki-muki mboten gendang nyusul, sehat buat afiat, panjang umur ngeten kok kersa pripun to Pak. Eh. Oh, Pak gelem ya. Oh, yo tapi iki yang nglanggati apa sing tapi iki yo sik den dawa umure ngono Mas, ngumpulke pahala sing oke, salat lima wektune sing tekun, maca Al-Qur'ane sing apik, Yasin yo sing bener ngono. Bocah iki tok kok ngene iki yo sembahyange yo. Mletek aku Mas kandhane, elek-elek wong ngene walaupun nganggo bulu mata nih aku salat yo lima waktu, maca Al-Qur'an yo ben. Oh ya wis ngisak. Urung. Wong kok ndadak geser. Lho, jarene nek Allah Mas sore ae, jarene apa hadis Nabi kae nek ora iso maghrib karo isak dijamak boleh. Lah kowe ora iso asline mau. Lima waktu kok mbok jamake piye? Lan anu nek kelingan kok lho. Lah ora kelingan. Lanjut ya. Ayo. Aku ngerti. Ya enjo. Aku ngerti. Thank you.
sampai sehari ini. Perlu napas buatan, jineki menggeh-menggeh. Pak Andi mau kasih napas buatan? Pak Lur, masuk Pak Lur kok napas buatan aku. Pak Andi. Pak. Anu Pak, biasanya pun menikah napas buatan benten kali padat. Lah biasanya piye? Nganggo kumpo. Ya tega. Pak Andi, assalamualaikum Pak. Boleh lihat pistolnya Pak? Boleh lihat pistolnya? Boleh enggak Pak? Pistol. Pistol. Pistol Pak Lurah ngene terus. Ya. Lah tak bedane aku ndak dikekrek engkon mulih. Tembak der. Pak, jangan tembak sini. Tembak hatiku, Pak. Hei. Ngonmu kok kene. Ya, lanjut ya Mas, pik gedang pik telo. Ya. Aku suka sama tawa istu dan ini lumantar pasar ini lumantar kata-kata momen ribut aja campur sari ini semikit larong yang usah.